Ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Terus Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kaliyan panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula. Wantun kaliyan Adipati Harasenguni. Wah, wis mboten wonten sing ngelekke. Mula kudu dielekke kewanene Bagong menika. Nggih. Mula Kulawa dirumpukke. Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane krincung sikile. Nun. Dawuhe anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Wani ora, Dur? Kok ming hehe iki piye? Nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong nika wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati kadang nata Ngastina. Poming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane macak ndithing kok mung mungsuh kere. Wegah kula. Dur, Nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perange niku mesti mirang-mirangke, Man. Niku sing kula wegah. Moh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkata ya, Nger, aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa, mangkata. Kartomarma, Swatama, Durgempa, Sasena, Durmagati, kabeh padha dibudhalake, Citraksa, Citraksi. Sing ciripit kabeh dibudhalake aja. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku ki kena ning kulinakno meper mubal babaling kanepson. Wong nesui ora apik. Nek kowe muni muring ning ngarepe Sinun Prabu Kresna kuwi janjane tok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan, Begawan Durna, Patih Sengguni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe